Arep sedot dilek panas.
pendhita kesasar tekan kene iki sapa? Prabu Drasandra. Kakak. Oh. Kowe pendhita saka ndi? Prabu Drasandra. Aku iki pandhita Pegawai Kesara. Pegawai Kesara. Iya. Lah kuwi sing kuwi sapa? Wah. Aku Pegawai Palowo. Pegawai Palowo. Lah kuwi cek bagusmu sapa? Aku Pegawai Parto. Pegawai Kesara. Kowe tekan di Wondro kene arep nopo? Iya iya. Prabu Drasandra. Aku iki Brahmana kabeh telu iki Brahmana. Yen apa kowe Brahmana? Aku arep karo kowe. Yo Brahmana. Aku iki lagi mimpi, dari ini mimpi. Mimpi kuwi negaraku kok buat gila. Banyak nanti buku-buku Papua Negara Tadi waktu bupatinya kemarin enggak? Prabu Drasandra. Kuwi mimpi kuwi perlambang Prabu Drasandra. Mimpi kuwi ya mimpi ya Gondoyoni Puspa Kajem. Lah maksudnya kepiye kuwi? Yen Puspa Kajem iki perlambang kowe ngono iki perlambang kala Prabu Drasandra. Ora kepiye? Perlambang kowe ngono iki kraton negara Giribajra. Sadakulane runtuh. Kuwi mau mengko runtuh negara. Wah. Kowe pendhita aja ngawur-ngawur. Aja ngawur-ngawur ngawur wae. Wah, negaraku ki ora enak sing nandingi kok runtuh iki piye. Prabu Drasandra. Saiki tak ngerti. Kowe gawe sesaji Rodra panambahmu nyandera aja kamu bawal kowe Kesara. Ngerti yo? Aku iki dudu Brahmana Kesara. Aku iki Prabu Kresna. Aku Guru. Putra Mandika Laskala. Kalian mau buat perkara. Yo. Tolong pinauan iki kabeh. Apa kowe njaluk musuh aku? Apa sing buriku iki apa sing keri dhewe kae? Nek kalau kowe tak sebul kabur. Lah nek sing penampilan kae tidak kelek ora pendek. Aku njaluk sing guru kuwi. Aku njaluk sing guru iki supaya imbang.